Bates dibawa sesampun paripurna. Kelajengaken permata kagem dening kali. Nanging menika dumateng Bapak Samur. Bapak kepetengan nggih. Bapak Samur kepetengan dipesereki Bapak Gito. Thank you.
Kamu di dokumentasi? Dokumentasi lebih. Di dokumentasi dulu. Jadi pun gunakan lagi berapa kasur. Sukun Amir Sani
Thank you.
rakyat sentro kurarupa mangeses kati Sliramana Prabu Gundha Mangkara sajak katon gegida kekiprah sajak bingar kadadi molatani ala Prabu Kusuma Gundha Mangkara kawuwun nggih Kanjeng Rama Pangapunten wanci kantong bingah ning sejatinipun wonten ingkang kula panggalih Kanjeng Rama Pangapunten anak Prabu Gundha Mangkara kalih bab kerkara kula panggalih anggen kula yasa negari ing ngawiyat srajan sampun matau-tau ning dereng rumangsa marem jroning ati kula menawi kula dereng saged angratoni tribawana ala Prabu Gundha Mangkara kepingin ngratoni tribawana kang kepiye kula kepingin ngratoni tribawana ingkang semisal kula kepingin sinembah dening para dewa kang angka kali kula kepingin sinembah para ratu saindenging jagat menika ingkang angka tiga kula kepingin sinembah dening para gandharwa menawi mekaten tetiga menika sampun karo gembolan asta kula saya kukuh bako projo ngayak kuncowo anjayeng bawomo di sang Prabu Gundha Mangkara iya anak Prabu Gundha Mangkara iya anak Prabu kepingin ratu nitri bawomo tangeh kelamo kelakon omo pambat boteng-boteng inggilin gunung ingkang boteng saged dijajaki ngandaping jurang ingkang boten saged dipun udhul iya anak Prabu Gundha Mangkara pancen ora ana gunung kang ora bisa diunggahi jurang kang ora bisa diudhul ning sumurupa gormu kepingin ratoni tribawana tangeh kelakone yen kok ing jagat iki isi opo kekuatan tritunggal kan memayu hayu ning bawah bawa wambak pelai Pak Duko mboten saged wujud ingkang dadi kekarepan kula keparo Pak Duko leweh dados panumpak yo yo ngir senajan to abot dikaya ngopo bakal tak wujud ingkang dadi kekarepan yen to anak Prabu Gundha Mangkara pinaratoni tribawana bisa lakon yen bisa nyirnakake kekuatan tritunggal kang semisal Yogi Ratu
ngamarta Prabu Puntadewa kang angka loro Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kang angka telu Nalendra Manduna Prabu Baladewa Kawimbo pamane Pandhawa ya kuwi Semar Badranaya bab perkawis kasembatan pangajap kula kabaraken iya ya ngger yen sliraku kepingin ngraporti tribawana tak jaluk sliramu manunggalake kekuatan ing antare ngawiyat lan ing praja Ngastina kang ngasta kekuasaan praja Ngastina ya ki para Kurawa Kurawa lan Pandhawa kuwi mungsu bebuyutan senajan tunggal mbah nggih mangsa Durwa Patih Dromangkara kula ngestakaken dawuh sang Palembang perintahno prajurit ing ngawiyat supaya derekne tindake Gusti Ratu Gustimu kula ngestakaken dawuh angsal lembah kang piniji
tuminyong rangap sampo samyong kalilir tatin wilting koto dah yuangku manggung cang niti minjang sangat cimincil latinyo ngedaling wongus busto surongku ngoyo buto singo regil pasti congko dendang nyawa ngambak boyo weh durung suikon kulo maksono ngamuk tindak iratu Gusti Kusinan Prabu Gunto Mangkoro iki ono ketek putih ngaglah ono tenai margo koyo ngalang-alang inggon kulo maksono. Eh, ketek putih, sopo kang dadi alam. Yen kui tampuh marang aku alomang, yo Senggono, Rama Dayawati, Bayu Suto, weh, jeneng sak kampung kok gue kabeh. Bali takon, Wuguri Songko, prajurit Ngawiyat. Semenggung Joyo Danu Semenggung Joyo Danu ono ikati opo tumeko ono papan gini kau ingin gonku tumuju ono ing negoro ngastipo malu galake kekuatan amara ngastino lang ngawiyak ono ikati opo gonku bakal malu galake kekuatan ora guna kowe kepingin ngerteni kang dadi kekarepanku sing wigati kowe sumingkara saka papan kene ndak umpamake legan golek momongan pupuluk golek pasangan merangi trato gaji utaraku dalam tepak bodho ora pedhot glumu guru ning batangku cakem Thank you.
tak yo kowe tak go pengewane wah tak ingon-ingon tak rante.
diling sirno rok menggi kahanan pengkep dopohan istiti tolong iluhur sirno kak menolo mahananik jagat tentrem lamun kita hanges timarang luhurik budoyo dumuniko sesanti saking sang widur walayah hampurwakani anggelar ligit purwakan sembodoh abangun jiwokan kuromo larasing gending pinongko pepele hampung moko purwaning carito haring gibuliko gumelaring projo ngastipo gajah oyo liwat daopi ugi sebat ikuru cakulo awas tolak hari ngastino lapet ikuni tilasing prabu awaso yo prabu astimurti sebab kacau yo liwat penyawi hawit luhuk tulus tuh tilas kekatonik dipagos ngebab ikuru cakulo negita dos papani darah kuru ingmaki negai ngastinois ngancik caman kencoko yo purwakani caroto karono dumadi saking kulo-kulo bebanjaran sinelodo ngapani toyo benawi.